Gua ya gak duwe aku angsuran. Pakmu paling angsuran. Coba sepatoni waduh mau cekil loro sepatoni yo kapan mari nih cepatan sepatumu sarandalan nih andal jepet nah yo ya sepatoni yo loro buka kok udah kasih temu rata mbu umbah pisan. Hi guys, welcome to my channel. Rata-rata diumbah, skin loro. Bagi skin lo gancok, wes loro kayak apa-apa. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. And follow me, thank you. Apa ya?